samposat nyomat kali leretate trilating kodok Taiwan kung mangun sang niti Sang Begawan Siliwarna wonten timbalan dawuh Raden banjur kepiye Raden wonten ing alas Merentani inggih wonten ing alas Wisamarta papan sing gawat kaliwat jalma mara jalma mati kamangka kula ngertos wonten pitataning jalma ingkang babati alas Wisamarta ijen tanpa rawang Raden titi kalenggahan menika keparing sabiyantu dhumateng kadang paduka Raden Bratasena ingkang nembe mbabati alas Wisamarta inggih namung manunggaling para sedulur ingkang saged nyangkung dhateng kamulyan ora ana kamulyan tanpa paseduluran Raden pramila saking menika keparenga paduka hanampen ingkang dados pisungsung kula wujuding watu tempuru lawan lisah jayeng katon kinarya dadi gaman paduka panjing jroning alas Wisamarta Raden ngestawake dawuhmu penemban kaya ngapa watu tempuru kelawan lenga jayeng katon ngestawaken dawuh Raden Sareng nyuwun pamit Raden. Titi kalenggahan menika paduka sampun angsal bebingah wujudipun daya kekumatan kangge nyirnakne bangsa lembut mesake dumateng ingkang ngraka Raden Bratasena Den Sikra anglati Raden Bratasena manteng ing pangesti amung kepengin kamulyane kautamane para Pandhawa kekayon sami dipun rebaken bubah ing kelas santrane